Rindunya hatiku padamu kasih. Aku datang menagihmu. Ayo mak. Yo, meneng di. Bukannya wis lunas, Mas. Orang pindo yu. Nak blendere regane 500, nak tak cicil 50.000 ping 10 kok dadi pas, Mas. 500 tek kes ayu. Oh no. Tek kan dadi 600. Lah kok kacek? Cara kacek ki. Aku rene butuh bensin, butuh mangan. Lah nak mangan ning mburi kae ono, Mas. Moh, paling Ayo, susah. Mak. Ya wis nek ngono enteni sik. Yo yu. Yeay. Pak. Sampai nenek duit 100. Gua apa? Kalian gue bayar kreditan. Wong akeh ning jowo. Gue cek kurang ping pindho. Tenan lo ya. Tenan lo ya. Iya, Pak. Angsuran terakhir tenan lo. Iya. Suwun ya, Pak. Yeay. Kilo, Mas. Ki apa, Bu? Kipas ya, Pak. Kamu ngaro angsuran terakhir. Terakhir kanggo blender apa? Nah, iki angsuran anyar. Tutuke dak yo aku sing bayar angsurane neh iki. Yo iya to, Pak. Wis biasa no. Nek kreditane wis lunas terus njipuk neh. Bener gak, Bunda-bunda?